أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم ما بعد. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu, adik-adik jamaah Masjid Al-Ikhlas Ujung Ibu Fa'zullah dipun rahmati Allah Ta'ala. Puji dan syukur semoga kula dalam panjenengan tansah aturaken wonten asram Allah Subhanahu wa taala awit saking kanugrahan ingkang Allah paringaken dumateng kula dalam panjenengan sehingga wonten ing kesempatan dalu sonten menika kula panjenengan dipun gampilaken malih tumuju dumateng panggilanipun Allah taala nggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah. Walhamdulillah saged kita lajengaken nganti ing menika pengawasan sareng-sareng wonten ing masjid menika. Mugi-mugi punapa ingkang kula panjenengan tindakaken wonten ing kesempatan dalusan menika dadosaken wasilah kula panjenengan tumuju wonten ing sarganipun Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kados ingkang kita aturaken nggih menika kira langkung 3 pekan yang lalu, kedua pekan yang lalu, insyaallah pembahasan ing satu-satusipun minggu kala wingi nggih menika kita wiwiti kanthi nggih menika pembahasan kitab Riyadhus Shalihin. Ananging wonten sebab kala wingi dalam izin pangapunten wonten keluarga ingkang sakit, alhamdulillah sampun sae menika. Salajengipun wonten ing kitab menika nggih menika Imam Nawawi rahimakumullah wiwiti mukadimah kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Nggih menika para ulama hadis ugi fikih biasanipun menawi mimiti sunggalipun karyanipun tulisanipun dipun wiwiti kanthi waosan basmalah. Kados dene Imam Bukhari rahimahullah mengatakan memulai kitabnya dengan bismillahirrahmanirrahim. Ya menika kanthi tujuan atau alasan mencontoh kitabullah Al-Qur'anul Karim ingkang dipun wiwiti kanthi waosan basmalah ugi. Salajengipun piyambakipun memuji dumateng Allah taala kanthi nggih menika pujian ingkang agung lan ugi memohon pertolongan dumateng Allah taala nalikanipun badhe miwiti nggih menika karyanipun. Ugi piyambakipun ngucapaken bersaksi bahwasannya boten wonten sembahan ingkang leres kejawi namung Allah taala lan ugi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan utusannya. Salajengipun piyambakipun menukil setunggalipun ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wonten surah Ad-Dzariyat wonten ayat 56, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi beribadah kepadaku, kepada Allah taala. Dan juga termasuk tujuan Imam Nawawi rahimahullah menulis kitab Riyadhus Shalihin kalau mau dalam rangka dita'abud, dalam rangka beribadah dumateng Allah taala. Terus menawi setunggalipun pakaryan kegiatan kalau mau diwiwiti kanthi niatan ibadah dumateng Allah taala awit menika samangke hasilipun ugi bernilai ibadah mendatangkan pahala dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun piyambakipun nggih menika wonten ing mukadimah ugi betakaken senggaripun ayat wonten ing surat Yunus ayatipun 51
inna mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi mimma yakulun nasu wal an'amu hatta idza akhadil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha ataha amruna lailan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'allam yaghna bil amsi kadzalika nufassilul ayati liqaumi yatafakkarun. Ya, artosipun sesungguhnya perumpamaan kehidupan dunia itu adalah seperti air hujan yang kami turunkan dari langit, lalu tumbuhlah dengan subur karena air itu tanaman-tanaman di bumi. Di antaranya ada yang dimakan manusia dan binatang ternak. Terus pagesangan wonten alam dunya kala wau kados dene napa sunggalipun nggih menika wontenipun air hujan ingkang nukulaken tetumbuhan-tetumbuhan lajeng tumbuhanipun kala subur. Maka menawi kula panjenengan wonten ing pagesangan sasampunipun dipun lahiraken dalam kondisi sehat kuat. Lajeng tanaman-tanaman kala wau kados dene wonten ingkang dipundhahar menungsa lan wonten ingkang dipundhahar binatang ternak. Menika ugi setunggalipun ibarah ketika kula panjenengan nanem setunggalipun tanaman, entah itu padi, entah itu buah-buahan, maka dalam ayat menika sampun dipun paringi gambaran. Woh-wohan ingkang kula panjenengan tanem kala wau wonten ingkang dipundhahar manusia, maka selayaknya sudah sepantasnya dipun panen manusia. Akan tetapi kula panjenengan ampun supi Allah SWT dikatakan dan sebagian dimakan binatang ternak. Nggih. Wonten manuk, wonten tikus, wonten kelelawar ingkang makan buah-buahan. Kalau sampun dipun nasaken Allah Ta'ala. Awis saking menika ketika kula panjenengan kagungan sunggalipun kalau tanaman kok didahar dimakan, didahar manusia dimakan binatang-binatang kalau wau, maka dalam hadis yang lain dikatakan itu sebagai sedekah kula lan panjenengan. Nggih, menawi kagungan mangga pelem kok dipangan sodot nggih ampun, sodot kok ya kurang ajar. Ampun mengatakan. Insyaallah menawi kula panjenengan ikhlas itu adalah dalam hadis katakan itulah sedekah. Semua yang ditanam orang muslim yang dimakan manusia, dimakan binatang, maka itu akan menjadikan sedekah baginya. Begitu indahnya Islam. Begitu indahnya. Mboten wonten ingkang istilahipun ilang, muspro mboten wonten. Nggih, sedanten kala wau menawi kula panjenengan gadhaken cocokan kalih nggih menika ayat-ayatipun Allah pangandikanipun baginda Rasulullah, maka akan membawa kesenangan kita. Alhamdulillah sing dintenteni pun disedekahke. Nah, wonten sing mendhet sedekahipun. Nah, maka berhusnudzon dumateng Allah SWT. Sehingga apabila bumi itu telah sempurna kehidupannya dan memakai pula perhiasannya dan pemilik-pemiliknya mengira bahwa mereka pasti menguasainya. Terus layut ini kehidupan itu kalau sudah jaya-jaya ini pun yang kalau sampun usaha ini pun kados nggih sampun sukses kaya dene badhe dikuasai bener. Wis pokok iki ngono aku kabeh. Ora bakal iso ucul misalnya. Pengennya dipun kuasai. Ananging qadarullah tiba-tiba datanglah kepadanya azab kami di waktu malam atau siang, lalu kami jadikan tanaman-tanaman itu laksana tanaman yang sudah disabit, sudah menika dipun tebang seakan-akan belum pernah tumbuh. Kados dene pantun nek pun dirit garing. Tanaman yang pun tebang kados dene mboten wonten pernah nggih menika sunggalipun kehidupan. Seakan-akan belum pernah tumbuh kemarin. Demikian kami jelaskan tanda-tanda kekuasaan kami kepada orang-orang yang berpikir. Sedanten kala wau dipun jelasaken Allah Ta'ala dumateng tiang-tiang ingkang purun nggih menika memikirkan maringi sunggalipun dadosaken pelajaran. Purun nggih menika dadosaken ayat-ayatipun Allah SWT. Imam Nawawi rahimahumullah membawakan ayat menika supados kula panjenengan kagungan gambaran
kehidupan kalau mekatan kalau hanya sebentar. Nah, sesama ini pun kalau Imam Nawawi akan ayat-ayat kalau kakuan gambaran, oh ternyata gambaran kehidupan semacam itu. Pramila salah singipun Imam Nawawi akan ayat sungguhipun ayat wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, dan tolong menolong kamu dalam mengerjakan kebaikan dan takwa. Terus sasampunipun mangertosi kehidupan dunia mangkaten kalau monggo kula panjenengan saing ta'awun, tolong menolong dalam kesainan, dalam ketakwaan, dalam keimanan. Ketika menyadari kehidupan kalau hanya sebentar. Maka nanti di antara hadis-hadis yang disampaikan Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab Riyadhus Shalihin menika tentang ta'awun ugi, tentang tolong menolong. Ugi piyambakipun wonten ing mukadimah kala wau bedakaken sangalipun pangandikanipun baginda Rasulullah ingkang dipun Imam Muslim, wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi lau'anil akhihi. Allah SWT senantiasa memberi pertolongan kepada hamba-hambanya selama hamba itu mau memberi pertolongan kepada saudaranya. Thus namanya ma'asyiral muslimin rahimakumullah, Allah SWT badhe paring pitulungan dumateng kula lan panjenengan selagi kula panjenengan kersa paring pitulungan dumateng tiyang sanes. Menawi kula lan panjenengan pengin dipun tulungi tiyang sanes, nggih ugi kula panjenengan kedah kersa paring pitulungan dumateng tiyang sanes. Ampun jagake iki kok ora enek sing nulungi aku ya. Aku lagi kesusahan ngene, agak kesumpekan ngene, kok gak enek sing nulungi aku. Nah, maka kembali kepada diri sendiri. Apakah kita juga pernah menolong orang lain ketika orang lain mengalami yang demikian? Terus kalau saling ta'awun. Salah singipun mereka bertaakan pangandikanipun Rasulullah SAW, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Sinten ingkang nuduhaken sunggalipun kesainan pramila piyambakipun kados dene nggih menika pikantuk pahala kados dene tiyang ingkang nindakaken. Terus Imam Nawawi rahimahullah ugi kagungan niat kanthi nulis kitab kala wau maringi sunggalipun berita kabar saking Rasulullah SAW supados menapa? Supados tiang-tiang ingkang maos hadis-hadisipun samangke saged nindakaken punapa ingkang kados dipun tindakaken baginda Rasulullah. Maka Imam Nawawi juga berharap agar tulisan ini nanti yang membacanya bisa mengamalkannya sehingga dia juga akan mendapatkan bagian daripada tiang-tiang ingkang purun maos purun nindakaken hadis-hadis samangke. Sajipun ma'asyiral muslimin rahimakumullah wonten ing mukadimah dipun akhiri kanthi hadis nggih saking nggih menika Rasulullah bersabda dumateng Ali, fa wallahi la ayahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min ayakuna laka humrun na'am. Demi Allah, seandainya Allah memberi petunjuk kepada seorang karena ajakanmu, maka itu lebih baik bagimu daripada menyediakan unta yang berwarna merah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Altasipun unta merah adalah sesuatu yang mahal. Mungkin ini jutaan bahkan puluhan juta, bahkan ratusan juta harganya. Altasipun menawi kula panjenengan saged ajak-ajak dumateng tiyang sanes tumuju dumateng kesainan, entah niku ajak sholat berjamaah di masjid, entah niku ngajak pengaosan lan sak pinanggalipun kalau langkung sae nilainipun dipun bandingaken nggih menika kendaraan ingkang mahal. Jutaan bahkan mungkin miliaran. Nah, masyaallah muslim rahimakumullah. Abis saking monggo kula panjenengan semangat ajak-ajak dumateng keluarganipun ingin dados tanggung jawab kula panjenengan. Ugi dumateng kiwa tengenipun masyarakatipun. Terus ketika nonton sederekipun tangga tepalihipun kok dereng tidak masjid, kok dereng tidak pengawasan, kula panjenengan boten purun ajak-ajak, maka nanti di hari kiamat tiang-tiang kala wau badhe menuntut dumateng kula panjenengan. Ya Allah, ketika di dunia
si fulan itu tetangga saya, si fulan itu bapak saya, saudara saya. Dia rajin ke masjid, dia rajin ibadah, tetapi dia mengajak saya. Maka ini menjadi tanggung jawab kula panjenengan dumateng terutama keluarga. Lajeng nggih menika kanggo tepalih kula panjenengan. Lajeng Imam Nawawi rahimahullah, karena itu saya merasa terpanggil untuk menyusun kitab ini yang berisikan hadis-hadis sahih yang mencakup cara-cara seorang dapat sampai kepada akhirat dengan selamat. Terus Imam Nawawi rahimahullah menyusun kitab menika supados menapa paring nggih menika setunggalipun kabar hadis-hadis saking Rasulullah SAW ingkang menurut beliau sahih nggih menika supados menapa saged beto dumateng tiang-tiang ingkang maos, tiang-tiang ingkang mengamalkan samangke saged selamat wonten ing akhiratipun. Selain itu juga bagaimana cara seorang dapat sempurna segala perilakunya baik lahir maupun batin. Hadis-hadis yang dikumpulkan ini meliputi anjuran, peringatan dan petunjuk-petunjuk untuk mencapai kesempurnaan. Seperti hadis-hadis tentang zuhud, tentang jiwa, penyucian jiwa dan pengobatan hati, pemelihara anggota tubuh, meluruskan penyelewengan dan sebagainya. Niku akan badipun bahas ing kitab niku. Dalam pembahasan kitab ini saya selalu beriltizam untuk hanya mencantumkan hadis-hadis yang sahih saja, dan semuanya dikutip dari kitab-kitab yang sahih yang masyhur. Itulah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, yaitu Imam Nawawi rahimakumullah dalam menyusun kitab menika dengan tujuan yang mulia. Salajengipun sampun mukadimah, Imam Nawawi rahimakumullah memulai kitabnya menika dengan judul Riyadhus Shalihin. Dengan menika memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Hingga 9 mereka babul ikhlasi wa ihdari niyati fi sam'i a'mali wal aqwali wal ahwalil barizati wal khafiyati. Bab tentang ikhlas wal ihdidaru niyah, dan menghadirkan niat. Ikhlas lajeng menghadirkan niat. Kapan? Fi jam'il a'mali, di semua amalan. Terus danten amalan kalau wau betahaken menghadirkan niat. Wal aqwali wal ahwal, arupi ucapan. Terus niat ketika badhe wawan pangandikan, badhe paring nasihat, kalau wau itu niataken. Ugi wal ahwal, dan ugi nggih menika keadaan utawi nggih menika amalan-amalan, amalan-amalan tingkah laku. Al-barizati wal khafiyati, ingkang nggih menika jelas lan ugi ingkang perkara-perkara ingkang samar. Sedanten kala wau kedah menghadirkan niat. Lajeng wonten ing kitab menika dipun menjadi suatu kepastian untuk menyertakan niat di dalam semua amalan ibadah, dan niat itu ada 3 macam. Ketika kula panjenengan niat, kalau wonten nggih menika 3 perkawis ingin kita terpenuhi. Sebenarnya niat ibadah. Terus ketika badhe tumindak, badhe ibadah, badhe mengucapkan setunggalipun perkawis kalau dipun niat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Meskipun bekerja adalah mencari maisha, mencari penghidupan, diniatkan untuk mencukupi kehidupan keluarganya, maka itu adalah ibadah. Salajengipun ma'asyiral muslimin rahimakumullah, wana ing kitab Riyadhus biasanipun saderengipun hadis-hadis dipun awiti kanthi ayat rumiyin. Terus Imam Nawawi rahimakumullah membawakan 1, 2 atau 3 ayat, kemudian baru hadis yang berkaitan dengan bab. Wonten ing menika dipun wiwiti kanthi pangandikan Allah Taala wonten surat Al-Bayyinah. Allah Taala berfirman,
wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru, dan tidaklah kami memerintahkan kepada mereka illa liya'budullah, kejawi namung supados ngabekti ibadah dumateng Allah Ta'ala mukhlishina lahu din, dalam kondisi mukhlis, mengikhlaskan niatnya, lahuddin ana ing perkawis agami, hunafa'a wa yuqimus salatah, yang mana hanif, lurus, ya, lurus, agami yang lurus, dan supaya mereka mendirikan salat, wa yu'tu zakata, lan ugi nindakaken zakat, wa dzalika dinul qayyimah, dan demikian itulah agama yang lurus. Terus Imam Nawawi rahimahullah memulai dengan ayat nikah untuk memulai suatu perkara dengan niatan yang ikhlas, memurnikan ketaatan namun dumateng Allah Ta'ala. Dipun paringi sunggalipun contoh inggih menika nindakaken salat ugi zakat, sedangkan kalau wau kedah ikhlas karena inggih menika dawuhipun Allah Ta'ala. Masyarakat muslimin ingkang dipunparingi Allah Ta'ala, salajengipun sasampunipun Imam Nawawi memberi contoh tentang salat ugi zakat ugi betaaken pangandikanipun Allah Ta'ala ing surat Al-Hajj ayatipun 37, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Ugi betaaken contoh amalan arupi korban, dan daging-daging onta dan darahnya itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah, tetapi ketakwaan dari kamulah yang dapat mencapainya. Dan ketika orang dengan ibadah korban, daging darah kalau wau tidak akan mencapai kepada keridhaan Allah Ta'ala, akan tetapi ketakwaan, niat ketika dalam berkorban itulah yang akan sampai kepada Allah Ta'ala. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, inilah diantara contoh-contoh ibadah yang membutuhkan keikhlasan. Tentunya semua ibadah adalah membutuhkan keikhlasan, akan tetapi diantaranya biasanya terkadang ini adalah rawan di dalam keikhlasan, ya. Ibadah-ibadah yang rawan atau sholat rawan mungkin riya dan sebagainya. Berkata ugi zakat terkadang ugi rawan terhadap riya, berkata ugi korban ugi mengkaten supados kula panjenengan jagi niatipun. Ugi dipun nukil sekalipun ayatipun Allah Ta'ala ing surat Ali Imran ayatipun 29, kul in tuhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamullah. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu menyembunyikan apa yang ada di dalam hatimu atau kamu melahirkannya, mendohirkannya, menampakkannya, pasti Allah akan mengetahuinya. Masa muslim rahmatullah. Niat kerentek iki pun manah kalau wau Allah SWT pirsa. Kuwi saking menika monggo sebelah malih tentang niat dipun jagi ketika memulai dalam setunggalipun ibadah. Saya kalau wau arupi gerakan tubuh, pengorbanan harta benda, ucapan, sedangkan kalau wau betahaken setunggalipun keikhlasan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun hadis pindah ingkang ma'ruf, hampir di kitab-kitab fikih memulai hadisnya dengan hadis ini. Ini menika hadis tentang niat. Dipun ngendikaken wa an Amiril Mukminina Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab ibni Nufail ibnu Abdul Uzza ibni Riyah ibni Abdullah ibni Qurbi ibni Razah ibni Awiji ibni Ka'ab ibni Lu'ayyi ibni Ghalibin Al-Quraisi Al-Adawi radhiyallahu anhum qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul
innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya aw yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Muttafaqun alaih. Rawahu Imamul Muhaditsina Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu Mughirah ibnu Bardisbas al-Bukhari wa Abu Husain Muslim ibnu Hajjaj ibnu Muslim al-Quraisi an-Nabi an-Nasaiburi rahimahullahu fi sahihaihima allati huma asahul kutubi musannafatih. Terus pilih Rasulullah SAW dikatakan innamal a'malu binniyat, sak temene sedanten perkawis kala wau sedanten amal kala wau gumantung dumateng niatipun. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan sak temene sedanten perkawis kala wau badhe dipun pikantokaken, badhe dipun wales kadosene ingkang dipun niataken. Pemangkana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sinten ingkang hijrahipun ing amalipun ingkang ucapanipun kala wau karena Allah lan Rasulipun, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, maka hijrahnya itu untuk Allah dan Rasul. Maksudipun dipun tampi amalanipun kala wau menawi dipun nyataken karena nindakaken dawuhipun Allah lan nyempurnakaken nggih menika sunah-sunah Rasul sallallahu. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, lan sinten ingkang hijrahipun ingkang amalanipun kala wau krana donya, entah niku perkewuh tangga tepalihipun karena takut wedi kalih bapak ibuipun nek boten nindakaken utawi sanes-sanesipun tujuanipun donya, fa hijratuhu lidunya yusibuha, maka dia akan mendapatkannya. Sinten ingkang hijrahipun amalanipun kala wau karena donya yusibuha, maka dia akan mendapatkan punapa ingkang dipun nyataken. Menawi anggenipun pados nggih menika maisah anggenipun nyambut damel kala wau nek namung wis gene entuk duit, gene entuk gaji, maka hanya itulah yang dia dapatkan. Dia tidak akan mendapatkan pahala. Beten menawi diniatakan ini adalah bentuk pengibadatan dumateng Allah Ta'ala, maka dia selain mendapatkan dunia, dia juga mendapatkan pahala dari Allah Ta'ala. Awi imra'atin yankihuha, utawi karena wanita yang akan dinikahinya. Dan termasuk asbabul wurud, sebab adanya hadis ini adalah ketika baginda Rasulullah badhe hijrah ke Madinah, wonten setunggalipun sahabat ingkang derek hijrah ananging amargi napa? Si fulanah mbak kae melu hijrah, aku tak ya hijrah. Tujuanipun apa? Karena tiang sutri kalau wau. Kemudian muncullah hadis menika. Terus anggenipun tidak masjid, anggenipun tidak pengawasan kalau wau karena wonten tiang piantun ingkang dipun ajeng-ajeng badhe dipun sir dipun nikahi. Aku tak sregep masjid, engko si fulanah kae seneng karo aku dan seterusnya. Maka hijrahnya ataupun amalannya tersebut, ya itulah apa yang diniatkan itu. Dia tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Fa hijratu ila ma hajara ilahi. Maka hijrahnya, maka amalannya akan sampai kepada apa yang dia niatkan. Hadis menika dipun riwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Terus Imam Bukhari kalau wau sebatanipun nggih menika Abu Abdillah Muhammad. Imam Bukhari namanipun aslinipun Muhammad. Nggih, Abu Abdillah, bapake Abdullah, sinten Muhammad. Ibnu Ismail, bapakipun naminipun Ismail. Ibnu Ibrahim, simbahipun naminipun Ibrahim. Ibnu Mughirah, Ibnu Bardisbah Al-Ju'fiyu Al-Bukhari, saking negari utawi saking wilayah Bukhara. Bukhari menika Bukhara kalau nama daerah. Wa Abu Husain, menika Imam Muslim menika Abu Husain Muslim, menai Muslim menika. Terus bapakipun Husain sinten Muslim. Ibnu
Hajjaj putranipun Hajjaj ibni Muslim, simbahipun nggih namipun Muslim. Al-Quraisy saking suku Quraisy, An-Naisaburi saking menika induk adalah kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Tirmidzi, An-Nasa'i, dan sanes-sanesipun. Dan di antara kitab ingkang legendaris inggih menika Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Ajeng penjelasan hadis, harus diketahui bahwa semua kemaksiatan yang ada selain kafir tidak keluar dari iman. Selain itu hijrah ada beberapa macam. Terus kaitannya pun kali hijrah kalau wau berpindah, hijrah kalau berpindah. Ada 3 yang menika kawan tenan. Ingin semindah hijrah tempat. Misalipun kula panjenengan manggen wonten ing sunggalipun kampung. Kampung kalau kok tiang-tiangipun masyarakatipun kathah ingkang maksiat. Dipun ajak tobat kok ya angel. Nggih, sami-sami maksiat. Ketika wonten pasamuhan kok sami pangapunten nggih menika minum-minuman keras. Dipenggak kok nggih angel. Wis tak pindah wae lah. Amargi menapa? Amargi krana Allah Ta'ala. Aku nak ngene terus suwe-suwe ya bakal mungkin iso ketut melu dendeman dan sebagainya. Maka hijrah tempat. Dia pindah tempat inggih menika panggenanipun. Dari kampung satu tumuju dumateng kampung ingkang langkung sae. Pados kampung ingkang masyarakatipun boten kathah maksiatipun. Nah, ini adalah hijrah tempat. Ugi hijrah amalan. Hijrah amal kalau wau biasanipun boten tindak salat jamaah, boten salat. Nah, menika hijrah amal. Sakmenika terus nindakaken amalan-amalan. Wah, rumiyin dereng-derek ngaos, sakmenika derek pengawasan. Saderengipun boten nate nggih menika sedekah, zakat entah itu zakat pertanian, zakat perdagangan. Kata zakat itu, zakat mal. Terus piyambakipun sampunipun mangertos hijrah. Oh ya, sakniki berarti wong urip yen duwe kewajiban zakat. Hijrah amalan. Tumuju dumateng amalan ingkang langkung sae. Lan ugi hijrah amil, pelaku. Pelaku kalau harus pundi? Ketika kula panjenengan wonten sunggalipun panggenan, entah punika wonten ing sampun panjenengan pesamuan lah. Maka ketika melihat kemaksiatan di situ, menawi saged fayughayyir biyadihi, rubah dengan tangan. Au bilisanihi, atau dengan lisan dikandani. Menawi boten saged nggih. Wa illa, maka ketika tidak maka pindah. Misalipun kalau panjenengan kok misalipun tindak jagong temriko kok kata tiang-tiang ingin sami mendem misalipun, segera tinggalkan tempat itu, segera tinggalkan. Inilah hijrah amil, hijrah pelaku. Menawi kula panjenengan wonten ing sunggalipun panggenan enten kemaksiatan badhe ngrubah mboten saged kanthi tanganipun, mboten saged kanthi nasihat mboten wantun, paling mboten manahipun hijrah. Atinipun berontak, aku ora cocok karo niku. Buktinipun menapa? Pindah. Dipun tilaraken panggenan kala wau. Nggih, pindah. Terus pindah malih ma'asyiral muslimin rahimakumullah, monggo. Hijrah Imam Nawawi rahimakumullah lewat nggih menika penjelasan hadis kala wau. Hijrah ada 3. Tempat, amalan, ugi amil, tiangipun pindah. Menawi kula panjenengan boten saged maka masa janten nggih sing iman, nggih sing kafir, janten king agapipun. Maka Aisyah wonten ing hadis-hadis samangkipun menika bagaimana itu
wong sing iman kali wong sing mboten iman, sing maksiat kali sing mboten maksiat kok didanten kenging azab. Maka Rasulullah menjelaskan nanti perhitungannya di hari kiamat. Maka dibangunkan, dibangkitkan nanti sesuai dengan amalannya masing-masing. Yang di dunia diazab, mendapatkan bencana, dia kafir, maka dibangkitkan dalam kondisi kafir. Ketika dia memiliki keimanan, maka dibangkitkan sebagaimana orang-orang yang beriman. Artosipun menapa? Ma'asal muslim. Ketika kula panjenengan wonten sunggalipun panggenan ingkang wonten mriku wonten kemaksiatan, kok mboten age-age pindah, kemudian Allah Ta'ala mendatangkan bencana ten mriku, maka kita juga akan kenal. Benten kali umat-umat sebagian umat rumiyin ingin dipun azab napa? Namung tiang-tiang ingkang bermaksiat. Kados umatipun Nabi Lut dipun azab Allah Ta'ala. Kaum Samud dipun azab Allah Ta'ala, dipun selamataken tiang-tiang yang beriman. Umatipun Nabi Musa alaihissalam, tiang-tiang yang pengikutipun Nabi Musa selamat. Nanging tiang-tiang yang mboten dados pengikuti Nabi Musa dipun hancuraken oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan benten umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedanten bakal kenging azab. Saya menika iman punapa mboten. Awis saking menika ma'asal muslim rahimakumullah. Sepindah malih ketika kula panjenengan manggen wonten sunggalipun tempat kok temriki wonten kemaksiatan, segera berpindah kalau tidak bisa berubah. Ya. Ketika wonten ing pesamuan kok wonten kalau mau jelas-jelas itu kemaksiatan, maka segera berpindah. Ya, segera berpindah. Rewangi mas, ribut. Ya, monggo. Ini adalah ujian kula panjenengan. Ujian kula panjenengan. Ketika tonggo tepare wonten hajatan, kemudian di situ wonten kemaksiatan, iki awake dhewe tetep rewang apa mulih iki? Ya. Monggo, menika kula panjenengan dipun uji. Awis saking menika ma'asal muslim rahimakumullah. Yang muslim menawi kula panjenengan hajatan, kagungan hajat perlu dipun usahakan, jangan mengundang kemaksiatan. Wonten ing hadis yang dipun ngendikaken, sinten ingkang napa nuduhaken setunggalipun perkawis kesaenan, maka dia akan mendapatkan pahala. Demikian juga sebaliknya, menawi kula panjenengan maringi sarana kagem kemaksiatan, otomatis kula panjenengan meskipun tidak melaksanakan akan mendapatkan imbas daripada kemaksiatan tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Semoga kula panjenengan sami nggih menika ngatos-ngatos kita galih menawi badhe menika wonten hajatan. Hajatan adalah suatu perkawis yang ingin dimasuk dipun syariataken. Nggih. Angin tetapi hajatan ing kados pundi ing kedah kula panjenengan tindakaken. Makaten ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pembicaraan saking kitab Riyadhus Shalihin karya Imam Nawawi rahimakumullah wonten ing bab ikhlas dan menghadirkan niat di dalam semua amalan. Baru hadis yang pertama, dan insyaallah pada kita lajengaken 2 minggu yang akan datang kita bergantian dengan kitab nggih menika Adabul Mufrad karya Imam Bukhari rahimakumullah. Mekaten ingkang saged kita aturaken kathah kerepatan kekiranganipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Saderengipun tutup menawi wonten pertanyaan kalau semangga akan semangga.